Oh alah. Kerja rene, penggawean rene. Salah. Ini iki kudu piye aku? Wih. Oh alah. Cuk sapa bengo iki rek? Rek koyo ngene. Astagfirullahaladzim, mosok gendruwo iku. Hei, sapa iku? Wah. Deng. Gedangi wong matane kon diangkrek terus Kon gak usah melo. Kon karo arek peteng ngene ka. Peteng piye sih wong panas kok ngene peteng. Iya panas kaya kelakuane dhek nang aku. Menang. Menang. Temen kon. Temen. Temen apa? Maksudmu apa? Positif. Positif apa piye maksudmu? Positif gendeng. Lapo sih lapo. Lapo nopo? Wong gak ndek belas ngene iki. Ya sing ngene iki ndang padha ae. Kon iku dangkrik apa iku kena opo iki? Wah, kelambe toto sakjane kon iku lapo sih kek. Oh, arep ngene. Dijangkrik. Nglamun. Kon lapo ndeng-ndeng? Kon lapo? Mikir opo sih? Kon wis Aku galau. Legal yo ojo ngene rek. Kon iku seneni wong kampung sing duwe kon matane jon telo, Tak rewangi mulih nang desa. Cah omong kangen, aku langsung mulih. Yo, seru iki ya. Lah kok mbosok aku tekan omah iki lho. Lapo? Cah dolan karo cah lanang liya. Kabeh jagane sing ngerti perasaanku. Sing aku ngene iki. Loro atiku. Walah, loro piye sih? Wis ngono ku wong wedok. Sejatine urip ya ngono, ana apik, ana elek. Gak iso apa sih mek karep bakalan mek karep temenan. Gak iso lek kabeh ngono sak dek sak nyet entuk. Waduh ya kabeh gak ono sing urip ngerti rasane susah, ngerti rasane piye sorone, piye rasane loro ati. Nah iku mung awakmu ngaca dhewe nang kaca. Koreksi dhewe. Awakmu iku wis piye? Wis apik gak hubunganmu karo sing gawe urip? Salatmu. Jane iki wis biyen sama amake dhewe wis diomong. Salat tok. Aku nek salat wis. Yo. Lah yo. Terus piye? Gaya iku mau diganggo sabari. Ya wis ngono ku. Sabar, wis tak sabari. Piye? Aku dituntut ngene ngono ngene lah. Terus ya isin to aku mbok sabar terus. Ya wong wedok ya ngono ku wong wedok. Menang milih sing lanang menang. Ya mos e, ya isin cek aku dadi wong lanang. Kaya Makane. kon ndek bojo ah? Ndek pacar? Gak. Ya wis, pen pacarku. Lemah, apa-apa? Ya gak apa-apa. Tak ijoli. Jolo gedang. Sing sabar. Ya ngono ku wedok sapa ngerti ngomong kangene mbek wong liya. Ya ngono. Ya Allah, ya Allah. Wis ngono ae ya. Wis saiki yang bengok sak get-getmu morae mule. Ya. Wis aja stres. Ayo. Manungsa! Wis ora ana sing gawe.